Bangga lan Prasangka ditulis déning Jane Austen. Bangga lan Prasangka bab 5. Ora adoh saka Longbourn ana sawijining keluarga sing raket banget karo keluarga Bennet. Pak William Lucas biyen dagang ing Meryton lan saka kono dheweke entuk bondo sing lumayan, uga munggah derajate dadi satriya amarga pidato marang raja nalika dadi wali kota. Kamulyan kuwi bisa uga dirasakake banget nang dening uripe. Kuwi nggawe dheweke ora seneng maneh karo usahane lan urip ing kutha pasar cilik. Mula dheweke ninggal kabeh kuwi lan pindah bareng keluargane menyang omah kira-kira sak mil saka Meryton. Sing wiwit wektu kuwi diarani Lucas Lodge. Ing kono dheweke iso kanthi seneng mikir babagan pentingnya awake dhewe. Lan amarga ora keiket karo urusan dagang maneh, dheweke menyibukake awake kanggo sopan marang kabeh wong. Sanajan bangga karo pangkate, nanging ora nggawe dheweke dadi wong sing sombong. Malah kosok baline, dheweke tansah menehi perhatian marang saben wong. Saka watake, dheweke ora seneng gawe perkara, grapyak, lan seneng nulungi. Lan wiwit dikenal ing St. James, dheweke dadi luwih sopan maneh. Lady Lucas iku wanita sing apik lan becik. Ora nganti pinter banget, nanging cukup dadi tangga sing migunani kanggo Bu Bennet. Dheweke nduweni sawetara anak. Sing paling tuwa, wanita enom sing pinter lan nduweni akal sehat. Umure kira-kira 27 taun, dadi kanca rakete Elizabeth. Amarga Mbak Lucas dan Mbak Bennet kudu ketemu kanggo ngomongake pesta, mula esuke sakwise acara, pihak Lucas teka menyang Longbourn kanggo ngrungokake lan uga nyritakake. "Kowe miwiti wengi kanthi apik, Charlotte," ujare Bu Bennet kanthi sopan marang Mbak Lucas. "Kowe dadi pilihan pisanan Pak Bingley." "Iya, nanging kayane dheweke luwih seneng pilihan sing kapindho." "Oh, maksude Jane, mesti amarga dheweke nari karo dheweke kaping pindho." "Ya pancen katon kaya dheweke ngagumi Jane. Aku dhewe uga ora percaya. Aku krungu setitik babagan kuwi, nanging ora pati ngerti. Kayane ana hubungane karo Pak Robinson." "Mbok menawa sing sampeyan maksud kuwi sing tak rungu antara dheweke lan Pak Robinson, apa aku ora wis nyeritake marang sampeyan?" Pak Robinson takon marang dheweke kepiye panemune babagan pesta ing Meryton. Apa ora akeh wanita ayu ing kono lan sapa sing paling ayu? Lan dheweke langsung mangsuli pitangkon mungkasan kuwi. "Oh, Mbak Yu Bennet sing paling tuwa." Ora ana sing iso mbantah, ora bakal ana loro panemu babagan kuwi. "Ya ampun, kuwi pancen teges banget, kaya pancen, nanging yo bisa wae ora dadi apa-apa, ngerti dhewe kan?" "Sing tak rungu luwih jelas tinimbang sing sampeyan krungu, Eliza," ujare Charlotte. "Pak Darcy ora pantes dirungokake kaya kancane ya toh?" Mesake Eliza, "mung dianggep cukup wae." "Aku njaluk aja nganti nggawe Lizzie kepikiran lan nesu amarga perlakuane sing ora nyenengake. Amarga Pak Darcy wong sing ora enak banget, nganti dadi cilaka yen nganti disenengi dheweke. Bulong kandha marang aku wingi wengi yen Pak Darcy lungguh cedhak karo dheweke nganti setengah jam tanpa ngomong sepatah tembung." "Panjenengan yakin, Bu? Apa ora ana sing kliru?" ujare Jane. "Aku mesti weruh Pak Darcy ngomong karo dheweke." "Iya, amarga pungkasane dheweke dhewe sing takon kepiye panemune babagan Netherfield. Mula dheweke ora bisa mangsuli, nanging dheweke kandha yen dheweke katon nesu amarga diajak ngomong." "Mbak Yu Bingley kandha marang aku," ujare Jane, "yen dheweke ora akeh ngomong kejaba karo wong sing wis akrab. Yen karo wong-wong kuwi dheweke pancen nyenengake." "Aku ora percaya babar pisan, Nak. Yen pancen nyenengake, mestine dheweke bakal ngomong karo Bulong. Nanging aku iso nebak sebabe. Kabeh wong kandha yen dheweke kebacut bangga. Lan mesti wae dheweke wis krungu yen Bulong ora nduweni kreta dhewe lan kudu teka menyang pesta nganggo sewaan. Aku ora masalah yen dheweke ora ngomong karo Bulong," ujare Mbak Lucas. "Nanging aku kepingin dheweke nari karo Eliza." "Besok wae, Lizzie," ujare ibune. "Aku ora bakal nari karo dheweke yen aku dadi kowe. Aku kira aku bisa janji kanthi aman yen aku ora bakal nari karo dheweke." "Rasa banggane," ujare Mbak Lucas, "ora ngganggu aku kaya rasa bangga sing biasane, amarga ana alesane. Ora aneh yen nom-noman sing apik banget,
duweni keluarga lan bondo, lan kabeh sing nguntungake, duweni panemu dhuwur marang awake dhewe. Yen diucapake, Pak Darsi duweni hak kanggo bangga. Kuwi bener banget, wangsulane Elizabeth. Lan aku bisa wae ngapura rasa banggane yen dheweke ora tau nglarani banggaku. Rasa bangga, ujare Mary. Sing seneng banget karo pikirane dhewe sing dianggep jero. Iku kekurangan sing umum banget miturut sing tak waca. Aku yakin banget yen kuwi pancen umum. Sifat manusia pancen cenderung marang kuwi. Lan mung setitik wong sing ora duweni rasa puas marang awake dhewe amarga siji utawa liyane nyoto utawa bayangan. Kesombongan lan bangga iku beda sanajan kerep dianggep padha. Wong bisa bangga tanpa dadi sombong. Bangga luwih gegayutan karo panemune awake dhewe. Dene sombong gegayutan karo kepinginan supaya wong liya nganggep awake kaya sing dikarepake. Yen aku sugih kaya Pak Darsi, ujare salah siji bocah Lukas sing teka bareng sedulure. Aku ora perlu peduli sepiro gedene rasa banggaku. Aku bakal duwe akeh asu pemburu lan ngombe anggur saben dina. Yen ngono, kowe bakal ngombe luwih akeh tinimbang sing becik, ujare Bu Bennet. Lan yen aku weruh kowe nindakake kuwi, aku bakal langsung njupuk botolmu. Bocah kuwi mbantah yen ora bakal bisa, nanging dheweke tetep negesake bakal nindakake. Lan paduan kuwi mung rampung bareng karo pungkasane kunjungan.